Cantrik tali murda prayogakna nggonmu ngadeg Cantrik. Cekir lenteng nuwun inggih Penemban, sampun mboten kirang setunggal menapa nggih kula marak sowan. Kula nyaosaken pangabekti mugi katur Penemban. Ya wis ndak tampa Cantrik tali murda pangestuku tampan ana. Sanget anggen kula mundi pareng pangestu paduka. Wis dilakoni nggonku dawuh tapa tirakat 3 dina 3 bengi methuke tanggal 1 Sura taune Bimesgi dinane Kemis Legi. Tegese nggonmu tak dawuhi supaya nglakoni dina Rebo Kliwon Kemis Legi jemu apae ngapa wis tok tindake. Sampun Penemban, sampun awit berkah pangestu paduka kula sampun kiyat nglampahi lulus saking pendadaran dinten tanggal 1 Sura menika sampun kula apit Penemban. Ya syukur yen ngono syukur. Badhe nderek miterang kepiye menapa sebabipun dinten utawi tanggal 1 Sura menika kok dipun apit menika rak taunipun taun B. Iya nggadahi gegayuhan menapa Penemban ngene Cantrik taun kuwi ana 8 alif ehe jimawal j dal b wawu lan jimakir. Mongko titi wanci dina iki ndungkap taun Bimesgi dinane Kemis Legi. Jroning taun Bimesgi kuwi mengko bakal ana bebaya kang wujute banyu. Mula wajib diprayitnani. Ora mung diarani taun banyu, ning taune akeh wong sing omah-omah, rumah tangga sing padha bobrah-babreh, panas njero, umep rasane, umep atine. Umepe ngrasa panase ati merga saka siji, rasa iri drengki srei ya bisa. Ingkang angka 2 merga disebabke rasa sujana utawa cubriya kuwi ya bisa Cantrik. Mula kanggo ngadepi bebaya sing bakal tumeka supaya tawa tawi tawar mrojol selaning garu prayogane dina Respati manis ya tanggal 1 Sura kuwi diapit ing pengajap nyuwun marang panguwasaning Yang Widiwasa jroning taun iki uripmu anak bojo lan kulawargamu putra wayah diparingi urip sing padha ayem tentrem lan mrojol selaning garu yen nganti ana bebaya alam kang dumadi saka banyu bisa manggih rahayu raharja widodo ingkang sinedya. Pela ngaturaken panuwun tanpa upami yen ngaten Penemban. Lajeng upami kula miterang menapa nggih saged piye? Raning kula sampun pisan kalian bojo kula. Upami kok kula nyuwun jodoh menapa dipun keparengaken benjang menapa bojo kula Penemban. Yen mung karep takon bojo sandung jegluk ketemu wong wadon kowe gelem kono karep lakon ning ku jenenge bojo utawa garwa. Mongko sing jeneng garwa utawa bojo durung mesti jodoh. Durung mesti jodoh. Yen taun iki kowe arahe ngetan mesti ana celenge ngatimu tumanduk nyang wanita arahe ngetan. Ya apa ya? Aduh, jan leres Penemban, leres sanget. Kowe padha dene senengi kono ya tresna. Kucimane wong tuane wadon ora sarujuk. Ya apa ya? Waduh, nembus inggih. Leres Penemban, cocok. Gathuk inggih cocok sanget mboten meleset. Lajeng jodoh kula benjang menapa? Nek kowe mung duruti, lakon kuwi dadi bojomu, ning durung mesti dadi jodoh. Lah yen karep ngerti jodoh, sakjroning uripmu iki mesti bakal ketemu. Ubenganing lakon kuwi kaping pindho. Rikala jaman kowe biyen umur 20 taun punjula sawetara lan meh arep ndungkap umur 55. Ing kono mesti bakal ana jodoh. Nanging yen wis kagungan garwa ya aja tindakki. Kena dilakoni yen kowe pancen legan utawa duda.
yen upama kok kowe wis duwe bojo duwe sisian najan kuwi pulung utawa pintaning Gusti ya aja dilakoni. Inggih, merga wong arep bojoku ya gampang ning ya ngukur kekuatan ngukur kodrat. Yen pamone loro kowe kuat apa ora? Oh nggih mangke malah kula badhe terang menika. Leres cocok sanget cocok. Kula menika nggih mikirke anak kula nggih maksih ngragati sekolah kok. Lah iya apike kowe budidaya mikirke anakmu wae ora usah mikirke wong wadon. Lah lajeng yen kula kepengin dos pundi? Napa kula nggih ken jajan? Napa kula ken jajan? Wis nek kowe ming duruti derenging sedya, saben dina Jemaah Kliwon kowe tedhako nyang pinggiring samudra. Waduh, teng pinggir sedanten Jemaah Kliwon Parangkusuma nggih. Iya, Parangkusuma. Waduh. Lah lajeng kula pesen sinten ingkang madosaken sami kalian angen-angen kula. Ing kono ana juru kunci jenenge Agus. Wonge wuta. Kowe mung kari pasrah ngalah men digolekke. Regane murah yana larang yana. Cekir lenteng. Duh, manduka menemban kok malah werna-werna. Nyata pandhita kang wis limpat Wedaring ilmu kang sanyata sinamun samuning samudana pintu kumbang caping tawang Irawan sumunar darbiatur mara gagi yen arep matur maju nggih putuku Irawan. Tok sigeg rasamu nuwun inggih Kanjeng Eyang. Iya, prayoga mengkono. Arep darbiatur apa? Wale-wale menapa? Bilih paduka Kanjeng Eyang dikakaken. Kula menika turasipun pamadyaning Pandhawa. Satra ing Madukara Kanjeng Rama Arjuna menika sudarma kula. Iya bener. Kowe iku wijine Raden Janaka. Janaka kuwi mantuku sebab ibumu Dewi Palupi iku winengku dening Raden Janaka. Kepiye karepmu ngger Irawan? Duh Kanjeng Eyang, midherek pawartos ingkang kula tampi bilih. Pandhawa menika badhe ngayahi perang Bratayuda Jaya binangun mapan wonten ing Tegal Kurusetra. Karepmu kula badhe labuh-labet ngetingalaken dharma bukti kula Kanjeng Eyang. Carane kula badhe sowan wonten negari Ngamarta. Saperlu kepengin nginopateni pepundhen kula para Pandhawa Eyang. Rening kula menika trahing ngawirya. Kula kepengin sanget ngetingalaken dharma bukti menawi Irawan kula nggadahi jiwa prajurit, jiwa satriya. Oh. Iwang Agung. Kuwi apik kuwi becik ngger Irawan anging Bratayuda kuwi perang suci, perang sing ditata, perang ana tandinge dhewe-dhewe ora kena, perang ngawu gawar ngawur waton mamak mumuk pakartine ora kena. Mongko sing dadi bata Ngamarta kuwi pepundhenmu wakmu ing Gwarawati sinuwun Bathara Kresna. Paripaksa kula badhe nyuwun panilah Kanjeng Eyang. Kula badhe bidhal wonten ing Ngamarta saperlu badhe pasrah jiwa raga. Kena ngger kena nanging yen mituhu karo ngendikanipun Eyang aja dina iki. Seje dina mengko ganti wektu ganti mangsa kala dina sing prayoga dina sing apik. Yen karo budal tak menehi pangestu yen dina iki aja. Mboten Eyang. Paripaksa dinten menika kula badhe marak sowan iki dina tumpak cemengan ya dina Setu Wage. Aja ngger
Apa maneh kok nggo lelungan? Sedenge tuku Rajakaya. Sedenge tuku kewan wae iki mengko kurang becik, kurang prayoga. Mula kang saka iku sesuk dina sing apik, dina sing prayoga yen arep budal. Nek saiki aja. Paripaksa dinten menika kula nyuwun pamit selak mboten sabar sing manah kula. Paripaksa dipun palangi mlumpat dipun dadung mrut. Kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang. Aduh putuku Irawan, Irawan. Santri iki kepiye kok ana lakon dadi kaya ngene? Oh kok dadi kewalak-kewalik rasaku Cantrik. Kula nggih mboten saged matur. Wis tak wenehi ngerti iki dina Setu Wage, aja nggo lungan adoh. Sedhinge nggo bali kebo sapi kewan mengko mesti dadi daging. Lah apa meneh kok iki arep nyena pateni Bratayuda Jaya Binangun dina tumpak cemengan kuwi dina Setu Wage. Nadan iku dina gandeng ning sumbering pepeteng kena diarani bali ana ing lemah. Oh, Nger. Melang-melang rasane pun yang Nger Irawan mandika Nger bali ana ing pertapan Nger Irawan. Waduh, penemban, penemban. Irawan, Irawan. Mandika Nger, mandika. Lungguh. Mundur. Oh nggih, nggih, nggih. Sendika, sendika. Kogok malegok legok trembilung sabuk bandil Semar samaring pandulu Ladalah wong tetekul Mas Pati Raja Dewaku Togo. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa dene kowe mbilung? Kula wonten dawuh, Pak Bos. Kowe yo melu nusul. Nggih, kula nusul wong kula nggih pun ngertos jadwale. Nek tanggal 12 niku teng Pucang Agung Kecamatan Bayan. Nek 11 niku teng Borowetan teng lapangan. Rak ngono ya, Gok? Iya. Wis ngerti. Ngerti, tambah anyar tanggal 22 malam 23. Ning ndi ning Munggang Sari. Nggone sapa Den Baguse Ganjar. Arep nganengke surang. Wayangan kolaborasi karo dangdut. Mongko penyanyine roke sak ngisor wudel. Iya. Ku ya kena ditonton, sapa-sapa kena mirsani. Dadi wayangan kuwi ming trima nggawa demung siji saron loro kenong gong kendang gender. Iya. Bonange barung tok ora nggo bonang penerus. Ora nggo gambang.
Sitere diganti nganggo orjen. Ning gone sapa Den baguse Ganjar. Ganjar Pranowo wis Ganjar Pranowo. Kuwi mantan kadus mantan bayan biyen. Sesuk arep nganake tasakuran suran wayangan bareng karo dangdutan mongko ana kuise. Berhadiah. Nek sing iso entuk hadiah utama entuk rondo. Rondo dengkulmu rondo. Niki enten apa kok dikumpulke teng mriki? Kula nyadung dawuh. Aku tak takon Wangsula Naga. Jarene wong urip kono sing nitahke lantarane bapa karo biyung. Lah yen pancen bener mengkono Sudarmaku sapa? Bapakku sapa, ibuku sapa, Gok? Aku takon aku durung ngerti. Aku durung ngerti wong tuaku kuwi sapa. Oh, yung. Piye lho? Wis diaturke wae, wis jam tengah loro lho. Gek arep pindah. Nggih kula tak matur lepat nyuwun pangapunten. Mriki niku negara Guwa Barong. Negara Guwa Barong duk rumuhun ingkang truka ingkang nglenggahi negari Guwa Barong menika jejulukipun Prabu Jata Gimbal. Prabu Jata Gimbal niku duweni sedulur kadang taruna utawa adi jenenge Jatagini. Jatagini kalih Jata Gimbal niku ngedhaton teng negara mriki negara Guwa Barong. Salah setunggaling dinten sinuwun Prabu Jata Gimbal niku kedalan kalih Dewi Warasembadra. Kosok baline Dewi Jatagini. Jatagini kedalan kalih Raden Janaka. Lah niki lho. Wose mawon wose. Sinuwun Prabu Jata Gimbal kedalan kalih Warasembadra Jatagini kedanan kalih Raden Janaka supaya kelakon ngeloni ora kok ngeloni supados kelakon sinuwun Prabu Jata Gimbal menika ngraoske nikmating sanggama kalih Warasembadra lajeng mimba dadi Janaka. Kocapa Dewi Jatagini niku mimba dadi Dewi Warasembadra. Pamrih men digantung kalih Janaka. Le budal niku ora bareng. Dilalasinipun teng tengah ngalas. Janaka ketemu kalih Sembadra. Mongko Sembadra niku maliyane Jatagini nggih adine dhewe. Diarani niku Sembadra sing bojone Janaka sejati. Mongko teng tengah alas. Dasare teng tengah alas hawane niku adem. Nggih to mripate ngantuk. Nek mripat ngantuk niku awake panas. Mongko nek awak panas iku hawane ngajeng kaya niku mawon. Dadane anget semlenget nek kon madang ora gelem madang. Iya.